sedaya dipun paringi sak ibu-ibuke kon gawe. Nggih, sugeng rawuh keluarga agung saking Sidoarjo, keluarga besar dari Bapak kanan kali kiri. Tepuk tangan dong, dumateng Ibu Devi. Iya, terima kasih. Yang kamu yang salebetipun wonten tirta wening lan kembang setaman. Dikelak diwasana nanti bisa membawa nama harum kedua orang tua. Ora pantes Pak Jeffrey, wae panggara pantes Pak Jeffrey. Cobi sak cekapipun cemeng wonten biru. Ngangge klambi biru pantes apa ora? Ora pantes Pak. Ora pantes Pak. Ya Allah. Pisan kas sing putih, sing banter sing jawab. Gawe klambi putih pantes apa ora? Ora pantes Pak Jeffrey. Putih ora pantes, abang ora pantes, saiki sing terakhir ya. Iki klambi iki pantes apa ora? Wis pantes tepot namping. Iya. Alhamdulillah. Sampun pantes ngagem-ageman. Pantesipun warna pink. Iki basa Jawa napa? Terus mangke dipandu sanggup Pak nggih? Insyaallah Ibu sanggup. Insyaallah. Mesake dhewe kok ya. Monggo 2 3 tepuk tangan adik kita Izati yang sudah memakai topi janur. Kita doakan adik Izati menjadi anak yang solehah, menjadi anak yang selalu berbakti kepada orang tua. Yeti tumuju wonten ngajeng. Dan adik-adik mau ajian rasane. Dia ngucap Bismillahirrahmanirrahim. Kapancak midak siti bantala jagat bumi. Sireksen getar pater lalat dadi kang wonten telatah. Ya, sampai kok dibuat cium sarang-sarang 1, udah Pak, 2, 3 tuh. Pak Jeffrey kok ibu sing diampung Pak, putrane Pak, tepuk tangan wujud kasih sayang kedua orang tua. Putranipun saged dipun mlebetaken Ibu. Dipun paku le tole aja sampai geblak. Persiapan 1, 2 tepuk tangan dong. Kelebet sak jroning kok. Nggih. Duit milik duit, insyaallah bocah iki sok pinter golek duit. Tepuk tangan dong buat adik kita. Izati. Saniki akunipun senjuk. Senjuk kuwi ana tasbih, ana buku. Kuwi pilih salah siji kanthi mantep ing ati, heeh. Apa sing dawa-dawa kuwi sing dipilih apa? Tasbih sing dipilih. Insyaallah bocah iki sok gedene gesane dadi ahli agama. Iki menika sing